Ayat menika tesih nerasake ceritane anapa dawuhe Gusti Allah dhateng wong mukmin, kula panjenengan sami mboten kenging ndadekaken wong non mukmin, wong non muslim dadi kekasih. Artine dadi kanca raket sing ndadekaken kula panjenengan sami sok kebablasen. Karena dikhawatirkan memang bener kekancan niku pengaruhipun sangat berpengaruh dalam pribadi manusia. Makanya sering wong Jawa ngendikaken wong niku kari sapa kembulane, niki bener. Wong kembulane karo wong apik insyaallah dadine apik. Tapi sewali kene wong kembulane karo wong ala, senajan wong apik bisa dadi ala. Niki leres. Berarti makane nangone taklimul muta'alim bocah-bocah pondok niku wonten yen kono kanca apik ndang kumpulono, tapi nek onto kanca ala ndang dohono. Niki bener karena napa pengaruh lingkungan kanca niku penting sangat. Makane kathah bocah generasi zaman siki sing ora padha mondok jane maune apik nang omah, tapi barang dolan nang pertelon campure karo wong sing ora bener, jagongan nang alun-alun karo bocah-bocah sing ora bener, mesti suwe-suwe ketularan. Niki sing dadekaken wong duwe anak pentinge dikembulaken karo sing bocah apik nang pondok. Wong kadang nang pondok sing wis digawe apik mawon tesih wonten sing ucul mawon apa malih yang di luar sana sing sampun boten wonten ingkang ngawasi. Niki sami mawon Gusti Allah ndhawuhi kula panjenengan sami kono aja ndadekaken wong non muslim dadi kekasih. Sebab napa? Bisa-bisa kula panjenengan sami niku kepencut karo napa-napa sing dilakoni karo sakliyane wong Islam. Bahkan boten sekedhik malah campur karo wong Islam, kandhahane ngalang-alaken balane dhewek sing padha-padha Islam, ngalem-ngalem karo wong sing udu Islam. Niki bahayane ora karuan. Ane teng mriki dipun terusaken. Karena wonten mawon selawase urip niku teng donya wonten wong sing munafik kaya niku karo wong Islam dhewek ora seneng, tapi karo wong kafir malah seneng. Nah wong-wong sing padha kaya niku sing senengane karo wong non muslim, karo wong Islam dhewek ora seneng, niku dipun ngendikaken Gusti Allah wong sing atine ora sehat, fi qulubihim maradun, wingi dipun ngendikaken wong-wong sing atine ora sehat. Artine atine ora sehat niku imane mboten kuat. Niku gampang terpengaruh kaya niku. Nah wong-wong sing imane kuat niki sami dawuh ngaten. Wa yaqulul ladzina amanu. Wong-wong sing iman artine iman atine kuat imane niku malah padha gumun karo wong-wong sing padha mbelot karo wong Islam. Wong Islam tapi senengane karo wong non muslim. Aha ulail ladzina aqsamu billahi jahda aimanihim innahum lama'akum. Wong-wong kae sing padha karo wong-wong sing udu wong Islam bukan wong sing wis tau sumpah dengan nama Allah bakal bareng karo Kanjeng Nabi, wis tau dibeat karo Kanjeng Nabi akan setia dengan agama Islam. Tapi kenyataan ini pitakonan gumun. Ya cara nang bahasa bocah pondok takajub, pitakonan yang tidak perlu jawaban. Kayak mbok-mbok wong-wong sing kaya kae sing padha karo wong-wong non muslim karo wong Islam dhewek ora seneng. Nggih malah karo wong liya seneng kae mbok kan wong-wong sing wis tau sumpah akan setia dengan Kanjeng Nabi, setia dengan wong-wong Islam, setia karo agama Islam. Nggih memang bener wong kaya niku demi kadang kepentingan dunia. Sebab imane ora kuat bisa kepencut. Makane aja ngasih sebab ancamane Gusti Allah, dawuhe Gusti Allah ngaten, habitat a'maluhum. Kekancane kula panjenengan sami karo wong-wong sing ora bener, karo wong non muslim
sepisan dadekaken kula panjenengan sami menika bisa ketularan. Nomor loro sing paling bahaya, amal-amal soleh ingkang sampun kula panjenengan sami lampahi iku bisa lebur ilang. Sebab nggone kula panjenengan sami kekancan karo wong non muslim. Wingi kula maksud pun tak artikaken. Artine kula panjenengan sami urip nang Indonesia bebrayan tetep bebrayan. Nggih apik padha karo tangga, misalkan jenengan duwe tangga udu wong Islam tetap apik sebagai tetangga. Jenengan urip sebagai pada menungso tetap apik pada makhluke Gusti Allah. Tapi aja ndadekaken jenengan luwih seneng karo udu wong Islam malah sewalike jelek karo wong Islam. Sebab napa? Niki sing paling medeni amal soleh ingkang sampun kula panjenengan sami lampahi bisa lebur ilang kabeh dihapus catatan amal baik kula panjenengan sami. Maka fa asbahu khosirin. Wong sing senengane kaya niku merek-mereke karo wong non muslim iku mesti garap dadi wong sing kapitunan. Kapitunan ora kur nang akhirat tok, nang dunyane wis kapitunan, mesti konangan wong sing kaya jebulane kae penjilat, jebulane kae kekancane karo kae, anu duwite lancar ya, anu rokoke lancar ya, anu mbakone lancar ya, dikembuli karo nyong pada wong Islam niki. Kadang Islam niku kalah karo barang sing remehe ora karuan. Pasti mengko nek wis konangan nang dunyane bakal konangan, bakal keton, lan nek wis keton kaya niki mesti dadi wong rugi isin garap kembul-kembul wis konangan. Niku teng dunyane. Napa malih ngemben wonten akhiratipun. Sebab napa? Amal apike lebur kabeh. Padahal kula panjenengan sami untuk menuju lih rahmat ridhone Gusti Allah kudu duwe ngamal saleh sing akeh. Nah, padahal amal saleh sing wis dilakoni nek kula panjenengan sami kekancane karo wong sing kaya niku bakal dilebur karo Gusti Allah. Ngemben nang akhirat bakal rugine napa? Amal soleh yang dilakukan sampun boten wonten catetanipun, sampun boten wonten timbanganipun, sing akhire pasti akan disiksa kalih Gusti Allah. Niki dielingaken malih kalih Gusti Allah. Ya ayyuhalladzina amanu, nek mau rungasi murtad sing wau ayat teng Injil kur kekancan tok gawe kekancan sing raket karo wong non muslim. Tapi urung ngasih murtad mawon amal solehe wis lebur. Napa malih niki teng mriki? Karena kekhawatirannya wau kula matur bisa ndadekaken malah ketularan dhewek metu sekang Islam naudzubillah melu agamanya mereka. Makanya diancam malih, ya ayyuhalladzina amanu may yartadda minkum an dinihi. Wong-wong sing padha iman, sapa wonge murtad niku metu saking agamane, berarti metu saking agama Islam. Napa menika ancamanipun? Gusti Allah ora rugi babar pisan. Ana wong Islam metu sekang Islam, Gusti Allah ora rugi babar pisan karena Gusti Allah mampu fasawfa ya'tillahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunah. Gusti Allah saged kemawon gawe wong sing seneng karo Gusti Allah seneng karo wong mau, ya wong mau seneng karo Gusti Allah. Artine napa? Wong mau luwih manut ora rengkel, domongi gampang, Gusti Allah mampu mawon. Sing wong mau azillatin 'alal mukminin, nggih karo wong mukmin lemah lembut, aizzatin 'alal kafirin, tegas nek karo wong kafir. Niki Gusti Allah mampu mawon. Bahkan wong-wong sing yujahiduna fi sabilillah gelem berjuang luhuraken agamane Gusti Allah, wala yakhafuna laumata laim, lan wong mau ora wedi dipaido karo tukang maido. Dzalika fadlullahi yu'tihi may yasha. Nggih wong sing duweni sifat kados wau, demen karo Gusti Allah, nggih eman karo wong mukmin, tegas karo wong kafir, terusan gelem jihad ngluhuraken agamane Gusti Allah, ora wedi dipaido karo wong sing maido,
niku adalah kenugrahan saking ngarsanipun Gusti Allah, sing Gusti Allah menika berhak sinten sing garep diparingi kenugrahan sing kaya niku kabeh kersane Gusti Allah. Dadi kula panjenengan sami netepi agama Islam, manut karo aturan-aturan nang syariat agama Islam niku sama sekali mboten nggo kepentingane Gusti Allah. Kula pun sering matur nggih, enggane naudzubillah min dzalik kok wong mantri anom dikongkon salat ora ana sing gelem, ora moh salat wae apa-apa ora ana sing gelem salat. Sama sekali tidak merugikan Gusti Allah. Sewalike misalkan wong mantri anom dikongkon salat manut kabeh sregep kabeh ya ora nambahi kemuliaane Gusti Allah. Wong ora dadak ngenteni wong mantri anom salat kabeh mawon Gusti Allah sampun mulya, Gusti Allah sampun agung. Makane wong sing metu sekang agamane Gusti Allah mampu untuk menggantikan yang lain. Niki paling bahaya niku ngaten, kula panjenengan sami nek kekancan karo wong non muslim niku bisa ndadekaken kula panjenengan sami malah kepencut karo agamane sing akhire murtad. Niku niku nek gelem kula wingi tembe kemawon dinten napa nggih dereng dangu niki dinten Setu tembe mbantu macaaken syahadat. Alhamdulillah wonten tiyang Tangerang ingkang dilalah teng mriku niku dipun paringi hidayah karo Gusti Allah. Makane yu'tihi mayyasha niku bener bahwa hidayah niku betul-betul saking ngarsanipun Gusti Allah. Tiang niku tiang Tangerang nggih piyambake nyuwun sewu anakan Cina. Tapi dilalah piyambake menika terus kula tanglet diriyen tengene kula tamu rombongan menika cerita ngaten. Ternyata piyambake duweni rasa, piyambake waune agamane Katolik. Ya, agamane Katolik. Cuman selama piyambake memeluk agama niku rasa-rasane kaya ora tau ngibadah. Jere nyong duwe agama tapi ora tau ngibadah. Jere nyong duwe agama tapi wis pokoke gelisah. Akhirnya piyambakipun mulai kebuka hidayah saking Gusti Allah. Tanglet nek Islam cara ngibadahi pripun dan nek cara akhirnya tertarik sehingga nalikane wong niku kepengen mlebu Islam nyong si kepripun. Nah dilalah kekancan kare wong Punggelan wis mayo nyong garep bali maring Banjar kok melu mengko tak sengi maring ngene kiyaine nyong kok takon apa bae wong nyong ora tau ngaji ya ora patiya paham. Saya enggak paham begitu paham agama Islam. Nanti saya ajak ke rumah kiai saya. Akhirnya diajelalah teng mriki tanglet macem. Akhirnya piyambakipun mantep mlebu agama Islam. Kalau wingi alhamdulillah maca syahadat teng mriki. Niki akibat kekancan niki nggih kaya niku. Wong-wong nika nek gelem kekancan kalih piyambak nggih bisa dadi melu agama Islam, bisa ndadekaken Gusti Allah paring hidayah. Sami mawon nek kula panjenengan sami nglanggar Gusti Allah wis memperingatkan, aja kecepaken karo wong-wong sing kaya niku. Napa malih nggone cepak karena tujuan dunya, sampean bisa kepencut akhire dadi wong murtad. Sing rugi udu Gusti Allah, karena Gusti Allah menika nek ana wong Islam padha metu babar pisan ora rugi karena Gusti Allah mampu ndamel gantine wong sing luwih maen. Nggih sing seneng karo Gusti Allah, sing alus karo wong mukmin, sing keras karo wong kafir, sing gelem berjuang ora wedi dipaido karo wong. Niki nggih weling dateng kula panjenengan sami wong-wong mukmin nggih kon semakin mencintai kalih Gusti Allah. Bagaimana sih carane kula panjenengan sami terus tambah mencintai karo Gusti Allah, sampean eling-elingen kenikmatan peparing saking Gusti Allah ingkang sangat kathah sangat sing dipun paringaken dhateng kula panjenengan sami. Terusan kula panjenengan sami nek karo wong mukmin mbok sing aja padha keras, karo wong mukmin ya sing lemah lembut. Siki akeh wong mukmin karo wong mukmin dene beda organisasi tok pada peco-pecoan, bahkan ora setitik sing wani ngalona
pada wong Islam diarani wong musyrik, diarani wong munafik. Niku aja kaya niku. Kula panjenengan sami wong Islam niku nek sing penting isi asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kadang kaya niku. Dene ana wong muludan diarani niki, ana wong maring kuburan niki gampang, seniki kathah. Wong-wong sing ora alus karo wong mukmin, malah balane wong-wong sing kaya niku alus ora wani ngalok-alokna karo wong-wong Islam tok wani ngalok-ngalokaken. Niki jenengane kudu wong mukmin sing sejati. Terusan berjuang ngluhuraken agamane Gusti Allah. Niki nggih pun langkah sing kaya niki. Seniki kathah wong sing uteke wis ora berjuang ngluhuraken agamane Gusti Allah, siki berjuang kanggo nuruti hawa nafsu. Niki saestu kathah. Mun napa dateng kula panjenengan sami nggih pun terserang penyakit kados niki. Wis abot rasane ngluhuraken agamane Gusti Allah. Nek jaman biyen mungkin jihad fisabilillah perang, nek jaman siki mboten. Kita nguri-uri tempat-tempat ingkang digunakaken nggo ibadah, kaya langgar, musala, masjid, pondok, madrasah. Seniki ternyata kathah. Nek masyarakat dijaluki urunan nggo bangun musala, cletat-cletit metune sethithik, nggo 17-an nanggap dangdut turunane oncor-oncoran. Niki kathah sampun kaya niki. Ati kangge berjuang ngluraken agamane Gusti Allah niku wis tertutup. Wala yakhafuna laumata laim. Wong mukmin sing temenanan niku wis ora wedi dipaido karo wong. Nek kula panjenengan sami nggih ngaten, aja wedi dipaido karo wong. Nek kita dipaido karo wong anane lah bukan dipaido, mengko akhire nggih nyeluntrut. Kula panjenengan sami kudu ngerti. Selama kula panjenengan sami urip nang alam dunya, apika kaya ngapa gunana sing maido. Leres napa mboten? Ya niku sing penting kita berusaha dadi wong sing saapik-apike. Wondene wis berusaha dadi wong apik kok ana wong maido, tenang mawon. Ayane zalika fadlullah. Tapi wong kula panjenengan sami saged dadi wong sing kaya niku nek diparingi kenugrahan saking ngarsane Gusti Allah. Makane wallahu wasi'un. Gusti Allah niku zat sing jembar, artine jembar nggone paring kenugrahan. Makane muga-muga kula panjenengan sami dipun golongaken golongane wong sing dipun paringi kenugrahan saking ngarsanipun Gusti Allah. Alim niku kangge ngancam lan kangge bebungah dateng kula. Kata-kata alim niku Gusti Allah maha ngudaneni barang apik, yang ngudaneni barang ala. Artine napa? Kok disebutaken kados niki? Men kula panjenengan sami nek ngamal apik ora usah dipamer-pamerna, Gusti Allah pun pirsa. Ora usah kudu diketok-ketokaken, Gusti Allah pun pirsa. Sami mawon nek jenengan ngamal ala aja ngrasa ayem. Nek sampean ngamal ala korangan karo menungso, karo Gusti Allah mesti dipirsani karo Gusti Allah. Insyaallah dengan sifat jenengan kelingan Gusti Allah mau ngudaneni teng pundi kemawon deling-eling, insyaallah jenengan boten badhe kenang penyakit riya karena kuwatir amal soleh ora dingerteni karo wong. Jenengan ora bakal nglakoni maksiat karena jenengan wedi karo Gusti Allah, boten wedi konangan karo menungso. Mugi-mugi kula panjenengan sami sepindah wau termasuk golongane wong sing dipun paringi kenugrahan saking ngarsanipun Gusti Allah, lan mugi-mugi terhindar dari penyakit riya. Allahumma amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.